Kang dalu Mbah Seana. Dalu. Kom aja males to. Nyawang rupaku karo suaraku ketoke rada mumet apa piye? Ora mumet kaya pengin kae. Oh, kaya pengen apa? Pengen ngapa kowe iki wis tuwa kok aneh-aneh. Tegese kepengin mupu anak ngono lho. Wah, mupu anak apa? Aku soalnya nek ro anake gemati kok. Saya anak pek-pekan ngene iki wis. Anak pupu apa anak pek-pek? Ya pupune dipek-pek. Oh, pupu pek-pek. Jeh, sowan mriki wonten pedes. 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 Ya. Nggih, merti dusun. Merti dusun. Meter dusun nggih. Napa gen duren? Genduren. Ya, Genduri iki genduren. Duren. Kenak duwe rencana. Ah, Bener sembuh. ayo.